nadyan wujud temong peksi najan wujude mung peksi peksi ku napa nduk manuk manuk najan wujude mung manuk iya aku wae Mas Sumari Mejono tak aturke kanggo panjenengan nggih najan wujude mung manuk gawe taline ya EPC Pusat Nyimak Pak Dalang Mas Haji Sindularas saka Semarang ya terus ke Neno halo manis turemera apa ngarepe ati pasti goleki benahi titik-titik kok kaya ning jero banyu to oh mosok iki litar digoreng ora terus ke kepenake nggon tembang iki bawa iki ngene iki nduk mat-matan diaturke para sepuh sing padha kepareng rawuh ya tidak lupa para bapak ibu perangkate Grabyak Semanak kok Mas Haris nggih Bapak Kapolri kalih Bapak Kabinsa Pak Kapolri Kapolri Pak Kapolsek Pak Kapolri iki Jakarta kono kowe berarti kok gede men kah aku ayo Pak Kapolri mbok menawa nonton ning streaming lho ngono terus ke halo lelo kok iki ta wis suwe suwe nggon kula lelono iki apa nduk tuka mlaku sak paran-paran wis pokoke lelono golek endi iki sing enek podang endi sing enek wis pokoke mlaku kaya wong galuh setiap saat terus ke goleki si podang jana podang jenar jenar ki kuning iya ngene istilah kuning-kuning kalau jenar-jenar terus ke ibu bunga ing atiku cacah get-geti angger sing bawa lita kok do polah dhewe-dhewe. Marane nyawang liyane do duwe bojo kabeh sing urung iki kok. Lah Intan kan ya mbuh Ding. Ya ya kuwi ya lekas ndredeti. Ndredeti cara mancing ndredeti. Sapa empah ya. Terus ke nyanding bisa dadi tombo iki mau bawane apa nduk Asmarandana Jabi buka celuk saking riku nggih. Diaturi tembang nika buat sedaya warga masyarakat seluruhnya, para pini sepuh haji sepuh, juga tidak lupa para kanca-kanca muda, juga para bapak ibu perangkat, Mbah Wo tidak lupa, Tugurejo, ya, Mbah Lurah, Pak Agung Witanto. Esuk, ya. Esuk awan ning omah wis ora greset.
Marjono. Iki lho, Pak. Oh. Tan saya ndodro. Lho. Ayo dipikat nganggo pulut. Ayo lengket ngono lho. Silva. Nur mau li, Pak? Mau. Pak Soket, iki lho tembange udan kuning. Yo. gawe